Jadi urip kita ya. Belau tiba. Jatai mentok kok ae. Heh? Mentok jatai buat. Lah iya kene kono ora mentok. Lah mangkane. Tong kowe biasane gadap kok. Gadap. Ya gadap ta ya. Gadap. Dadi yo kudu pas ya kudu iso ngalahke sing saka dulur-dulur saka luar kutho lho ya. Enggak mampu. Lah kok yo siun nyalimu lho. Ya, jenenge entuk kuwi profesional maksud obrong tuku neh. Ya. Juragan lho. Heh? Juragan. Pamer iso gawe dhewe. Ya ta? Iki ku apa ya? Pabrikan apa kok gawe dhewe? Hasil dari alas kayu pinus lagi. Lah layak orang rotong. Ora diamplas. Lah iya, malu-malu rai saya. Heeh, Balon Dewa siap 1 2 3. Sound konten. Music, OG10.
sangit ora gayeng. Ora tau delok ritek lho tak waca lho tong. Sini 1,2. 1,2. Oh alah. Samar lek tak apusi. Lah iya. Wek biasane tok apusi ta ya. Ora tau ya. Lah. Hah?